pambuka pagelaran waducal dari menika kanthi nyebut asmanipun Gusti Allah ingkang maha wirang maha asih. Iki sedaya kula boten wonten daya kegiatan ing jagat raya menika kejawi hanamun kagunganipun. Kapintare hangat tujuan puji syukur dumateng panjenenganipun dening Gusti kang sampun paring karaharjan kabungahan kasultanan dalah kasarasan manten dalu menika duh Gusti ingkang murben dumadi kula suwun tansah mari barokah rahmah lan hidayah dumateng kula lan sedaya pendherek ingkang sampun kalampahan partisipasi wonten wiwaha dalu menika nglampahaken ringgit waducal padat kanthi lakon asta brata. Gusti ingkang murben dumadi nyuwun duka ingkang kathah nyuwun pangapura ingkang ageng amargi sedaya ingkang sampun kalampahan dereng mujudaken takwa ingkang sejatipun takwa Gusti Allah duluh kahanan ingkang mrihatosaken wonten ing dinten menika kathah tiyang pecah boten kinten-kinten perkawis kathah brama corahan dari pati kathah tiyang gantung diri karana judeg mikiraken ekonomi. Duh Gusti kathah panjenengan amarga boten gadah dhuwit kathah tiyang sami gondo yudo jalan kirang Ramayuga kadosta nagari Amartapura nagari ingkang panjang kunjung maksir ukir kemari pahwoh jinawi kertotur raharjo panjang ateges dawa pocapane kunjung iku luhur kawibawane pasir kangeran samudra lan ukir ya gunung kang dadi laladan. Menika gampil kang sarwi kinandur jinawi tegesipun mirah kang sarwa tinumbas. Mahya kang laku dagang maknane layar rahinten dalu datang ana pedote klabetan ana sangsayaning dedalan dipanjalma mangsa kang samya bebodho sajroning praja hanraos jejel pitik aben kritis tepung cukit wis maniro karto mujudaken para kawula Amartapura sajroning padusunan kang samya ayem rasa tentrem tansah semaken mungkul panglahing sedaya tetane sedaya ingon-ingon Rajapaya pitik iwit datang ana kang padha cinencak yen esuk padha golek pangan kanthi mardika yen sore padha mulih kandhange dhewe-dhewe labet kalis ing Dursila Jati. Raharjo ateges tebih ing Paramuka Purnayaka Praja Mantri Bupati samya kontak kautamani marang panglahing praja. Para cerdik cendekia wicaksana lipating kawruh mujudake pamarentaning Prabu Yudhistira kang tansah mudi kaluhuring negari raharjani para kawula.
Prabu Yudhistira narendra Gumpinako narendra ingkang ngambek Urmata berbudi bawa laksana berbudi hanung mula wisuda werdine bawa laksana ateges hanetepi pangandika netepi dawuh ingkang sampun kawedhar lan nglampahi menapa ingkang kasedya dinunggung telabane nata boten cekap sedal napasipun wedharaken liripun